So ana wong seneng aku ora seneng kowe yo biasa. Ya aku ngaji ku ben mlebu swarga. Saiki wong kompensasi kabeh. Lho soal wong liya punya utang jasa kepen bales jasa urusane masing-masing. Kita sebagai ulama pokoke fokus amal itu tujuannya apa? Akhirat. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum itu nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mane atus ngaten iki al-hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin, saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning iso. Wong kula riyen ndelok film-film Fathu Mekah riyen Bilal sak akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ana menarane. Bilal menek Ka'bah. Kok anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Klambine dicuwoplok menek terus wadzan. Nggih pancen tenan tentara-tentara teng kitab nggih sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi ijek sombong. Muni ngene, bejo bapakku wis mati. La ya rohadal ghurab yas'adal Ka'bah. Ora roh gagak irengi munggahi Ka'bah. Dadi dekne wis Islam tapi uteke ijek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La ya rohadal ghurab yas'adul Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa? Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku kan. Cuma napa? Uteke cek utek kafir maksudnya. Cek sombong kamane cek. Nganyaran napa? Ajaran Islam. Paham ya, dadi kula suwun sampean enggak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Nggih kula baleni dialeke umume wong. Lah iya niki entuk barokah wa kitabim mubin. Dadi Quran niku jelasno sampai masalah tolak. Ya tapi ya mubin, Quran memberi penjelasan. Tapi apakah mereka menjadi tahu dan jelas? Mulane cara Imam Syafi'i, setiap aturan dibebankan pada pelakunya. Khotib yang khutbah Jumat diwajibkan isma'u arba'in, memperdengarkan orang 40. Meskipun hakikat dari orang 40 kadang tidak dengar karena kadang mereka tidur atau sedang omong-omongan. Nah, mulane beda takbir wa yajibu isma'u arba'in, bukan wa yajibu sama'ul arba'in. Jadi yang wajib itu khotib memperdengarkan. Bukan kok orang 40 semuanya dengar. Mas repot kang dadi ulama. Ampun bener sampean wis milih dadi ulama. Ampun bener banget iku. Ruwet dadi ulama. Falamma jaa mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar nudia mongko den undang apa ngene anburika bi anburika. Yen to den berkahi barokah wa teksim berkahi sapa Allah wa ta'ala man ing wong finnari kang ing dalem nar. Musa tegese Musa manon wong haulaha kang seputar annar. Ail malaikatu tegese malaikat, awil aksu tos wali'e. Wa barakati lafat barokah ya ta'adda mutaati apa lafat barokah bi nafsi lan awak dhewe ne lafat barokah. Wa bil harfi lan mutaati lan huruf. Wa yuqaddaru lan den kira-kira ana ba'da fi sausi lafat fi apa makanun lafat makanun. Dadi burika man sing finnar fi makanin nar. Maksudnya kan angel kan. Nabi Musa iku wong sing diberkahi. Wong sing diberkahi maknane kan Musa. Musa iku dari Quran, dawuh Quran man finnar, wong sing ning jero geni kan gak mungkin maksudnya jero geni. Tapi man sing fi makanin nar, manusia yang ada di kawasan atau area api. Jadi wa yuqaddaru ba'da fi apa napa makan. Maksudnya fi makanin nar. Jadi orang yang di kawasan atau di area api, ora kok orang yang di dalam api. Ono Imam Suyuti, maksudnya gaduh. Jane ora usah ngono ya wong paham. Nah wong dekne ku rodok suudzon kuwatir wong ra paham dadi akhire malah nerang. Ngono kok diterangno le Mbah, ngono ngenyek wong maksudnya. Ya kabeh wong nak ngomong gak ngoten kan. Misale sampean cacilik adus-adus ning ndi ning jeding. Adus ning ndi ning gak mesti adus ning jeding mosok adus ning jero jeding ya biasa. Kaya ngoten niku kan ya kabeh omongan konten niku.
Makan di mana? Di rumah makan. Masa rumah makan? Maksudnya masa rumah kok apa? Makan. Oh ya ana wong fanatik ngono, nilai sapa? Nilai rohen ning rumah sakit. Masa rumah sakit? Ya ora ana, rumah kanggo menampung orang sakit. Mosok ngomong ngono kok. Rumah makan diprotes, rumah sakit diprotes. Ono rumah kok sakit. Mending rumah yang menampung orang sakit. Akhirnya dia nak cara jadi reporter berita bingung. Kecelakaan dan sekarang ditampung di rumah tempat orang sakit. Karena rumah sakit salah gitu. Di rumah yang menampung. Dan ketika dia lapar, dia ke rumah yang menjual makanan. Mergo dekne menghindari rumah makan. Ana-ana Imam Suyuti ngono kok terangno. Ada ulama itu saya naik dhewe le suudzon wong ra paham. Wa subhanallahi lan maha suci Allah. Rabbil alamin kang pangerani sak alam kabeh. Min jumlati ma setengah saking jumlah perkara nudia kang den nidakno kang diundangno apa ma. Wa ma'ana uta maknane wa subhanallahi rabbil alamin iku tanzihu wa iku bersihna Allah taala minasuk saking elek. Ya Musa innahu anawwul azizul hakim. Falamma ra'aha mongko semangsane ningali sapa Nabi Musa ing al-asa. Ditingali tahtazu ingkang gerak-gerak apa al-asa, tataharraku tegese gerak-gerak apa al-asa. Oleh gerak ka'annaha kaya-kaya sedene tongkate Nabi Musa iku janun iku rupa ula sing cilik, ular sing cilik. Hayatun tegese ula khafifatun kang cepet, kang lincah. Wala mongko mire sapa Nabi Musa mudbiran hale membelakangi. Maksudnya melayu berlawanan arah nih bahasa Arabe wala mudbiran. Walam yu'aqib lan ora bali sapa Musa. Ayarji tegese ora gelem bali sapa Musa. Saking wedine Mas. Kala dawuh sapa wa taala ya Musa la takhaf. Ya Musa la takhaf aja kuwatir sira minha saking hayah. Kira rasa wedi sangka ula. Ini saat temene ingsun la ya khofu iku ora kuwatir. Lade ya ana ing sanding ingsun inti sapa al mursaluna pira-pira sing den utus. Kudune wong rasul ku gak usah diwedi min hayatin sanging ula wa ghairiha lan liyane hayah. Illa man dolama sing penting wedi, sing pantes wedi iku illa mang dolama. Ai lakin mang dolama tegese wong sing zalim sapa man. Zalimi nafsahu ngawak dhewe ne man. Summa badala mongko nuli ganti sapa man husnan ing amal sing apik. Atahu ba'da su'in kang lakoni sapa wong utawa kang nekani sapa wong hu ing amalal husni to amalan husnan ba'da su'in sak sing amal sing elek. Manane tabat tegese tobat sapa man. Fa ini mongko sak temene ingsun niku ghafurun iku zat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. Manane akbalu tegese nampa ingsun atobat ing tobat wa aghfiru lan nyepura ingsun lahu maring man. Wa adhilan nglebono sira ya daka ing tangan sira fi jebika ing dalem saku sira sak ira etu kil komisi tegese jerone utawa sakune al komis jubah utawi nggih pokoke klambi lah takhrus mongko metu apa iki lahyat khilafa launiha khale beda warnane iki lahyat minal udmati saking kemerah-merahan nek lebokno sing awale kemerah-merahan umume tangan beda iku metu dadi khale putih min ghairi su'en kali tanpa krana penyakit barosen tegese penyakit baros keputihan la hayu tetep diyat su'aun utawi ana sinar yaksa kang iso menyilaukan apa su'a albasar ing peningal ayat kan ngono iku kabeh hale dadi ayat fitisi ayatin ing dalem paket 9 ayat mursalan kan diutus sapa Musa biha lan ayat ila fir'auna maring fir'aun wa qaumi lan kaum fir'aun innahum satamni fir'aun wa qaumah iku kaum ana sapa fir'aun lan sak balane iku kaum fasikina kang fasik kabeh falamma ja'at mung semansane teka hum ing fir'aun lan sak balane apa ayatuna pira-pira ayat ingsun mufsiratan khali jelas mudiatan tegese ingkang cumlorot ingkang banget pertelane wadihatan tur banget pertelane. Kalau mongko padha komentar sapa Fir'aun lan sakbalane hadza utawi iki ku sihir niku sihir mubinun kang banget jelas. Bayinun tegese jelas zahirun tur zahir. Wajahadu biha wastaiqonatha anfusuhum dzulma wa ulwa. Wajahadu lan padha ngingkari sapa Fir'aun lan sakbalane biha lan ayat lam yukiru tegese ora gelem ngakoni sapa Fir'aun lan sakbalane.
waqad istaiqonatha. Wastaiqonatha lan teman-teman ngiyakini ha ing ayat apa anfusuhum awak dhewe ne kabeh. Waqad istaiqonatha. Tegese khalik bener-bener ngiyakini ing ayat apa anfusuhum awak dhewe ne kabeh. Taya kono tekse yakin sapa ngake ana sak temen ayat min indillah sing ngersane Allah. Oleh ra gelem lakoni zulman krana sifat dolime wa ulwan lan sifat kumoluhure. Takaburon tegese krana sombong anil imani sang iman bima kelan perkara jak kang teka bi iklan ma sapa Musa. Utawi iki rajiun bali ilal jahdi maring sifat angas atau sifat menolak kebenaran. Fangdur mongko ningalono sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad kaifa kana khali oy apa ana apa akibatul mufsidin apa akibate wong sing nglakoni pengrusakan allati kang alim taha kang ngerti sira. Ing akibah rupane min ahdakihim kang yaiku ngrusak min ihlakihim kang yaiku ngrusak wong-wong sing kelakuane mufsidin. Min ihlakim saking ngrusak wong-wong kang kelakuane iku mufsidin sing nglakoni pengrusakan. Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Daud ing Nabi Daud wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman. Sulaiman sapa ibnahu tegese anake Daud. Tak paringi ilman ing ilmu, satu pengetahuan atau satu keputusan hukum bil qada'i tegese duwe seni, duwe keahlian mutusna benanasi antarane manusa. Lan ngerti meneh waman tikitoiri lan omongane manuk wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Wa qala lan ngucap lan dawuh sapa Daud lan Sulaiman syukran hale nyukuri lillahi maring Allah oleh dawuh alhamdulillah. Utis kabeh puji bagi Allah alladzi kang faddolana kang menangno to ngeki anugerah sapa Allah nak ing kita. Binubuati kelan kenabian wa taskhiril jinni lan ngatur jin wal insi lan manusa wa syaitin lan ngatur setan. Ala kasirin ing atase ngalahno ing atase wong akeh min ibadi sing pira-pira kawulane Allah mukminina kang mukmin kabeh. Mun kula terangaken iki surat Naml tapi Allah niku mesti mbakas ceritane Nabi Musa. Nggih dados ijma'i ulama niku setiap surat niku sebagai Quran tersendiri. Irung ana tenan iki. Dadi setiap surat niku sebagai Quran berdiri napa sendiri. Sehingga tidak perlu ada kejanggalan kenapa cerita Nabi Musa diulang-ulang di surat Toha misalnya terus sekarang diulang lagi di surat Naml. Kemarin-kemarin juga ada di surat Syu'ara. Terus yang paling panjang niku teng surat Al-Qasas. Surat napa? Al-Qasas. Karena setiap surat niku dalam kajian ilmu Quran atau ulumul Quran niku dianggap berdiri napa sendiri. Jadi umpama Quran niku turun mau sak surat niku nggih pun mandiri secara makna. Niku dari segi disiplin ilmu. Terus dari disiplin kesejarahan Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa ini mboten saged. Perkarane rival terberat Nabi Muhammad niku tiang-tiang Bani napa Israel yang begitu mengagum-agumkan Nabi Musa yang bahkan dianggap diyakini mereka jauh di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane angger tukaran. Nggih tukarane Nabi Musa, tukarane wong Yahudi mek sahabat Ansor niku nanti jotos-jotosan. Niku nak tiyang Yahudi munine walladzi ikhtara Musa alal alamin demi zat sing menangno utawa milih Nabi Musa ngalahno wong sak donya. Terus jare sahabat Ansor walladzi ikhtara Muhammadan alal alamin demi zat sing milih Nabi Muhammad ngalahno wong sak alam napa donya. Niku terus tukaran nganti jotos-jotosan. Barang jotos-jotosan Kanjeng Nabi pireng atau dilapuri terus jare Nabi kena apa ke jotos-jotosan. Karena niki ini tuh membela Musa katanya lebih terhormat ketimbang nopo jenengan. Tapi Nabi jape ya aneh, Nabi jape ke ojo geman ngenyek Musa. Ya ojo geman nganggep Musa iku kalah mbek aku. Piye-piye Musa iku ketika terjadi Soqotil Ula, terjadi gempa besar menandai awal kiamat. Iku aku pertama kali wong sing wis tangi. Jadi Nabi fa'ana awwaluman soiko. Aku pertama wong sing tangi. Awwaluman afaqah. Aku pertama wong sing tangi. Mun ini ngaji hadis, ngaji riwayat. Fa'idzan Musa akhidun biyatihi
ala qawaimil arsy. Ternyata Musa niku bareng wedi. Niku gelantungan pun nyekeli saka napa? Aras. Nabi Muhammad itu lucu, lha ngendikan lucu. Aku ra roh, ndekne wis tangis sik terus nyekeli napa? Saka aras. Utawa ya ndekne lah ya asline ya tangine bareng aku cuma ndekne seneng kono. Iku ora jelas dadi Nabi ku ya lucu dadi. Wis pokoke Nabi nak ngendikan wonten niku nubuwah. Nubuwah nak ngendikan mboten kena ditebak kan. Mulane kula niku pun matur pangeran, kula nu nganti mati niku badhe cerita nubuwah. Dan kula mantep ketemu pangeran selamat nak selagi kula mulang teng putih-putih cerita logika napa nubuwah. Logika nubuwah niku benten mek logikane tiyang LSM napa meneh tiyang Khawarij napa tiyang kaya jenengan barang benten. Kok jenengan niku ra di nubuwah blas. Wes blas. Agak ditobatno nggih Khawarij tenan napa? Khawarij. Logika nubuwah ngeten contone. Tapi sampean nek ora paham, ora usah nyesal. Meneh nek sampean sahabate Kanjeng Nabi nggih sering mboten napa? Paham. Pemenang terima sahabat biasa. Umar wis termasuk akabiri sahabat. Niku nggih sering mboten napa? Paham. Saya beri beberapa contoh logika nubuwah yang bahkan sahabat itu ya tidak paham. Misalnya ngeten. Orang Ansor itu kan kita tahu jasanya banyak, sangat-sangat banyak. Karena ketika Nabi diterlantarkan orang Mekah, diusir, dianiaya, sing rumat sinten? Tiyang Ansor. Walhasil setelah 10 tahun Nabi di Madinah sukses jadi pemimpin besar, umatnya banyak. Itu banyak ahli tarikh menghitung ketika Nabi haji wada. Niku yang ikut itu pun 114.000. Enggak tahu mikir ngono to pinten? 114.000. Oleh data piye ora roh. Ngumpul KTP ora roh. Niku pun 100 itu yang bisa dicatat. Dan itu setiap bani-bani itu ada benderanya. Ya Nabi sing ngutus. Walhasil sebelum haji wada sedikit itu ada peristiwa Hunain. Peristiwa Hunain. Tak ceritani ben ngerti logika nubuwah. Mirdas itu ya orang Mekah. Uyainah, terus ya beberapa tokoh. Itu orang-orang Mekah yang baru masuk Islam saat itu. Baru seminggu, ada yang baru 5 hari. Ya rata-rata 5 hari sampai seminggu. Niku ketika Nabi bagi ghanimah Hunain. Niku orang Ansor gak dikasih sama sekali. Terus Mirdas, terus ya Uyainah orang-orang Mekah lah. Itu wonten sing disukani unta niku mabenal jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Dikai wedhus ku benal jabalen sekitar pinten? 4.000. Terus niki ben sampean ora di pikiran Khawarij. Ada orang jenenge Dzul Khuwaisirah, ini yang awal cikal bakal orang Khawarij. Orang Ansar sebetulnya secara nurani akal, secara logika akal dijanggal, tapi Dzul Khuwaisirah paling sinis. Muni ngeten, ya Muhammad i'dil. Niki cerita di Bukhari. Orang itu jangkat, wis mulai mangkel, ya Muhammad i'dil, kamu itu harus adil. Jenenge Dzul Khuwaisirah ku bathuke ngecap kan. Senengane ya salat. Ora ana wong salat khusyuk kaya Dzul Khuwaisirah. Nek salat suwi. Abu Bakar salat wis kesel, ijek suwi salate dekne. Mulane kula mau salat suwi-suwi mari kaya wong Khawarij. Salate betah, macane Quran nggih. Betah. Dan di antara sifatnya wong Khawarij itu seneng salat, seneng maca Quran. Ora oleh bantah niku Nabi sing ngendikan. Tapi kowe aja ngecap nek wong seneng salat iku. Khawarij. Nah, angel to urip ku angel. Lane biasa wae kados ngaji kula wingi pas napa? Pas ana. I'dil ya Muhammad, mat kowe iku sing adil. Wong Islame lagi rong dina mbok kaya akeh, sing wis Islame suwe ora mbok kaya. Nabi mboten jawab, mau namung ngendikan guyon, Nabi cek santai. Wa may ya'dil idza lam akun adil. Nah aku ora adil, sing adil ning donya sapa? Mosok pangeran sing pangerane percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih datar ngendikane. Ayak manuni ala ahlil ardi wala tak manuni. Wong pangeran sing ning langit wae percaya aku mimpin ning bumi. Mosok kowe ora percaya. Pun
Umar usul, ya Rasulullah, orang itu ngelamak sekali mau saya bunuh. Nabi ngendikan jangan. Khalid bin Walid usul, orang itu mau saya bunuh ya Rasul. Nabi ya bilang jangan. Nabi orang-orang sahabat semuanya ya janggal sama perilaku Nabi. Kalau orang Ansor lebih terpelajar cara ngomong ya, dan kalau saya apal teks hadis. Orang-orang kayak Mirdas itu kan orang Quraisy. Orang Quraisy ternyata dari ras atau marganya Rasulullah. Mereka hanya ngendikan Hunain itu pun kawasan Mekah. Oleh ngendikan gini, amar rajul fa'adrokat huruk fatun fi ahli wa ulfatun fi asyirati. Piye Kanjeng Nabi ya menungso nek ketemu tanggane masa lalu niku ya seneng, terus asik, happy. Sehingga orang Ansor itu mulai pesimis, jangan-jangan Nabi itu nanti happy di Mekah, karena dulu di Mekah ada masalah sehingga beliau tidak kerasan. Sekarang Mekah sudah dikuasai, pasti Nabi akan enjoy, akan asik di Mekah. Apalagi orang Mekah sekarang sudah masuk Islam. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Walhasil akhirnya Nabi itu dengar komentarnya orang-orang Ansor. Terus Nabi manggil Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah itu pemimpin Ansor. Orang Ansor kumpulkan semua. Nanti saya mau ngomong, mau memberi penjelasan. Setelah dikumpulkan di satu hadirah. Niki ben sampean duwe logika nubuwah. Mun sampean nak ben selamat ketemu pangeran anut kula. Ben di logika nubuwah. Logika nubuwah pokoknya anut pangeran. Bareng dikumpulno Nabi pidato. Pidatone lucu Nabi. Maqalatun balaghatni angkum. Apa betul ada komentar yang sampai ke saya bahwa kalian mengatakan demikian-demikian? Itu tadi bahwa saya adalah orang yang sekarang tertarik, asik, enjoy sama keluarga dan kampung halaman. Jawab satu bata pinter. Amma dzu ahlamina fala yaquluna syai'an. Kalau orang-orang kita yang terpelajar tidak komentar begitu ya Rasulullah. Kalau anak-anak muda ya terus mulai pecundang lah, mulai ngelempar mengorbankan anak-anak muda. Terus Nabi lucu, ini Nabi orang yang berjiwa besar. Loh tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat-ngundat saya tidak apa-apa. Misalnya Anda bilang, ya Rasulullah kamu di Mekah diusir, kemudian kita yang rumat. Kamu di Mekah dibenci, kemudian kita yang menolong. Orang-orang Mekah ingin bunuh kamu, kemudian kita yang melindungi kamu. Tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat-ngundat saya silakan. Dan pasti semua omongan Anda itu benar. Wong Ansor semua yang meriang, waduh. Tapi Nabi tidak duka ya, tenang. Ya ora maksud-maksud nggih mboten duka. Nggih tenang mon. Mau terus setelah itulah ini yang harus dicatat dan ini dicatat semua ulama. Terus Nabi mulai pakai logika nubuwah. Delok wong-wong Quraisy. Mirdas bar entuk unta mulai. Aqra bin Habis bar entuk unta mulai. Wong bar entuk dhuwit iku mulai. Terus Nabi mulai ngendikan logika nubuwah. Ama tardona ayyarsi annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Engko wong-wong mulai iku mbok nggawa unta mbek wedhus. Kowe iku mulai iku nggawa aku. Kowe milih ndi? Mulai nggawa aku mbek nggawa wedhus. Wah nangis langsung kowe milih mulai nggo jenengan. Maksudnya wong-wong bar tak kei wedhus udah mulai. Aku iku kok mulai marang Madinah nggawa aku. Maksudnya nggawa aku Rasulullah. Kowe milih ndi? Milih nggawa wedhus mbek mulai. Wah, gemilah betul jenengan. Terus Nabi ngendikan al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Ketika aku urip sing rumat kowe, aku mati ya bareng mbek kowe. Wes terus akhirnya Nabi kundur teng pundi? Madinah. Semua ulama sepakat menafsirkan begini. Abu Bakar akhirnya melarat, mergo donyane dintekno nggo berjuang. Tapi Nabi ra tau dikai dhuwit. Umar nggih ngoten, mun mengkas-mengkis ya dibaro ra tau dikai dhuwit. Mergo cara logika nubuwah, wong sing biasa ngamal ben ngamale nganti mati. Ojo sampai wong kulino heroik, kulino ngamal bareng Islam menang diamali. Wong biasa heroik kok dadi pasen. Itu logika nubuwah. Lah aku yakin kirang tahu di logika ngono. Mulane ra wali-wali. Perkarane pikiran nek ngekek akeh kudu engko akhir entuk akeh. Iku semari PKI tapi kasaran. Semari mari markai kok PKI. Mboten. Iku semari markai gak wali-wali ngoten. Lan kados kula dadi ulama nggih senengane mulang, wis ra mikir entuk ta ora pokoke mulang. Wis biasa mulang ikhlas terus bareng murid prospek mbok manajemen. Nung biasa ikhlas kok malah cemen dadi gak ikhlas. Pokoke mulang nganti mati kula nggih mulang. Kula yo ora roh saiki Mustofa perkembangane piye sugih ta ora yo ora roh. Ya kudu ora roh.
Lho soal ana wong ngamal tak tampa ora apik. Pancen wis adate Nabi nak diamali ditampa, tapi ra usah toma. Mergo lucu kan. Aku zaman melarat iso mulang ikhlas, bareng sugih murid-muridé sugih, terus malah cemen dadi tomak, dadi kan gendeng mungkin. Kan aneh. Makanya itu sahabat. Mereka tahu ketika dijelaskan Nabi, kowe ku biasa ngamal. Mereka biasa mendapat, maksudnya orang-orang Quraisy sing anyar. Biasa ngamal kok saiki malah cemen yo apa? Bagian. Kok aneh. Nuwangi sahabat. Lha iku nubuwah, iku jenenge logika napa? Ngkondang tenan kang logika nubuwah. Mulane ana ulama kok gak wali, ku ulama salah alamat. Kudune logika ulama ndadekno kabeh ulama niku parek napa pangeran. Mergo sing marisi logika nubuwah namung ulama, disebut al ulama warasatul anbiya. Saiki wong wis gendeng kabeh, senengane nganggo logika urun banyak ya dapat. Mau paling kangelan jebule gak diwongno. Lho wong kangelan nek kowe niat ikhlas ku heroik, pahlawan ku keren. Hebat kok saiki ape cemen. Jaluk napa? Bagian. Masyhur ngendikane, maka saya ngasih mereka ata'allafuhum alal Islam. Saya rayu mereka supaya senang Islam. Kalau kalian-kalian ini sudah baik imannya, maka iman kalian tak pasrahno ning atine kalian masing-masing. Gak perlu napa servis, intine gak perlu napa servis. Mus biasa gagah muni nahnu ansor wah kita ini petolong Tuhan. Wong ansor wis kadung bangga dadi napa? Yang suruh nabuha napa? Wa rasul. Lha suwi dadi yang surun saiki mentale kepen yun sorun ditulung. Quran ngawiti barang apik wa mimma razaqnahum yunfikun. Nek lanang tenan hebat tenan nglakoni infak. Nglakoni infak ku yo memberi infak. Bareng mapan mulai mentale di infaki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiai tambah sugih tambah kondang kok tambah kepengin di. Ya, wong dhisik memberiku gagahe ra karuan al-yadullah khairum minal yadis sufula. Bareng tua-tua di. Kula sering kandha bojo kula, umpama dek aku kok lara, kira-kira entek akeh kok ngel kalau murid, aku ndonga njuk mati. Kok repot. Mati iku masalah kan bagi wong-wong sing ra jelas. Aku kan jelas dadi mati ya mati ae kok repot. Ya itu tadi, kita harus punya logika nubuwah. Nek sing biasa ngamal, ya sing ngamal ae. Terus kula nanten seneng mulang ya mulang ae. Sing mulang santri 10 ya ikhlas, 20 ikhlas, tambahke tambah ikhlas. Wis ora usah mbok mikir, wong biasa ikhlas malah ape medun derajat ora ikhlas. Makanya itu Rasulullah. Sehingga sahabat-sahabat itu terbiasa heroik, terbiasa berkepahlawanan sampai ditinggal Kanjeng Nabi ku mereka tetap kuat karena dididik seperti itu. Ya dididik seperti itu. Coba kalau mereka ingin melok koyok mentale Aqra bin Habis terus Mirdas orang-orang Quraisy sing pecundang-pecundang itu, Islam ditinggal Nabi tutup kan. Sahabat itu dengan logika nubuwah. Pernah ada logika Sa'd bin Abi Waqqas itu mimpin perang lawan Romawi yang menguasai Arifah Palestina lah Pasirin. Dan secara teori perang itu pasti kalah. Dan itu sudah enggak ditunggoni Kanjeng Nabi. Sehingga para sahabat meminta perang ini ditunda. Tapi jari Sa'd bin Abi Waqqas saya nak oleh ngendikan. Sesuatu yang kalian inginkan itu sekarang di depan mata. Bukankah kalian ingin kalau mati syahid? Kok aneh. Perang yakin kalah kok malah mirin. Yakin kalah malah maju. Wong kowe kepen mati syahid kok malah wedi. Wah, akhirnya tenanan perang. Kok nak urip untuk ghanimah nak mati syahid. Mergo sahabat dibina Nabi ora cemen. Dadi angger uripe ra mapan tambah seneng. Lah saiki do ngaji sawangane sing melarat wae wis do bosen mbek napa melarate. Lah iku benten. Logika nubuwah ini harus ulama harus ngomong terus supaya logika ini tidak mati ila yaumil kiamah. Nah kalau sampean pakai logika ada nubuwah ya rusak kang donya. Saiki ora repot. Dadi khawarit kabeh. Nabi ora adil mau dengan logika wong sing kerja akeh kok ora dibagi. Nah jane nek nganggo logika nubuwah sing ngamal akeh ya ben ganjarane akeh. Ra usah dikonversi sebagai materi kemudian akhiratnya jadi dunyawi. Iku logika napa nubu? Paham sing kula maksud? Sing biasa ngamal akeh akhirat wis keben ra usah dikonversi dunyawi terus diwales dunyawi. Nek diwales dunyawi berarti akhiratnya dadi dunia.
Iku sirine Abu Bakar ora tau ngangkat pemimpin saka Ahlu Badrin. Padahal Ahlu Badrin niku sahabat paling afdol iku sing melok perang Badar. Ora didadekno gubernur, ora didadekno bupati. Bareng takoki kenapa engkau tidak ngangkat Ahlu Badrin padahal mereka orang terhormat. Jare sake ada menapa inni lam urid an udan nisahum bid dunya. Aku ora kepengin wong-wong sing dhisik tau perang Badar saiki entuk donya. Iku rupane jabat dadi gubernur, dadi bupati wis ben. Era Umar walian, pemimpin Badar didadekno pemimpin. Ditakoki, "Kena apa kok ora padha mbek Abu Bakar?" Aku ora kepengin wong ra jelas-jelas mimpin wong jelas. Dadi mulane istihad ku ya macem-macem. Dadi nek cara Abu Bakar ku wong sing wis jelas akhirate ora usah didonyakno. Era Umar walian wong ra jelas kok mimpin wong jelas. Era Utsman selang-seling wong tambah bingung. Sing iku jenenge masalah ijtihad. Iya, semulane wong kudu ngaji. Mulane Nabi tau ngendikan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah sing berhak ngimami wis paling fase paling apik. Tapi nak donya mbok turuti ngono iku wong mari sombong. Perkarane terus wong alim ra gelem diimami wong bodho. Sombong ora apik. Mulane Nabi tau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Mulane kula niku yo sering dadi makmum. Kula takoki tiyang hadise kan apalam hadis akeh aku. Yo, dadi ono hadis ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah, tapi ono hadis sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Angrimami wis maca la ilaha illallah kita salate madhep ngulon terus salame yo ngalor sik wis makmum ra apa-apa wis pokoke. Iku yo hadis sahih sing ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah nggih hadis napa? Sahih. Nggih biasa mawon. Penting sampean ngerti logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten. Lagi balik malih teng Nabi Musa. Lah Nabi Musa termasuk nabi sing di logika nubuwah. Dekne iku keplayu saking Mesir, minggat teng Madian. Abaqa niku minggat. If abaqa ilal fulkil mashhun. Dia Nabi Yunus yen ate minggat dugi budi iwan. Bareng piyambake nulung putrine Nabi Syuaib. Niku nulung seneng ana cah wedok loro antri ditulung. Bareng ditulung, dua perempuan tadi marani Nabi Musa, nak bapake niku inna abi yad'uka liyajziyaka ajrama saqaita lana. Nabi Musa kaget. Kaget perkarane protes mbek pangeran, Gusti kula niku nggih kekasih jenengan. Nggih buta mangan. Tapi kula mboten seneng nak dikonversi, dikompensasekno mbek napa ngamal apik. Barang tok Nabi Syuaib wis ketemu. Putrine kan gak nabi, jenenge gak nabi ya logikane logika umum. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajrama saqaita lana. Bapakku ngundang sampean ape dijamu, ngekeki opah, ngekeki imbalan karena engkau telah menolong kita. Bareng Nabi Syuaib lucu, padha nabine. Nabi Musa takoki, "Monggo dar-dar," jare Nabi Syuaib. Ndak, saya ini nabi jare Nabi Musa. Mulane wong alim kudu ngaku ngalim, asal alim tenan. Saya ini nabi, gak punya adat nak ngamal iku iso dikompensasekno mbek Yawi. Kudu moh tenan Nabi Musa dar. Moh aku iku nabi, ora iso ngamal kok dikompensasekno mbek Yawi rupa-rupane dijamu makan. Nabi Syuaib balik, aku yo nabi ra duwe adat, nek dene apik ra sida. Jare Nabi Syuaib, mesti tak jamukno Gus. Aku yo nabi nek dene apik ora duwe adat rata sidak. Carane sida ki kudu gelem mangan. Nggih mon kula tak nyidak namale jenengan dadi diskusi. Diskusine iku lucu. Wong saiki rusak kabeh logikane gak ono nubuwah. Ngger manggon masjid paling akeh kudu paling nentokno semua sing terkait napa? Masjid. Mergo ngamale paling akeh. Kudune ora ya ngamal akeh ben diurusi ngono. Tapi nak wong ra urun terus mimpin kita itu bener Umar. Aku ya ora seneng ono ora jelas kok mimpin wong jelas. Dadi nubuwah niku benten. Lah saiki wong do anut khawarid. Khawarid itu cara berpikir wong kon adil. Tapi cara berpikir adil iku sing urun akeh entuk akeh. Nek cara nubuwah ora sing biasa urun akeh nggo akhirat wis keben walese swarga. Aja kulina ana wong sing biasa orientasi akhirat saiki berbalik orientasinya duniawi. Lha iku jenenge pikiran apa? Pikiran apa? Nubuwah.
Yo angel Kang, tapi kudu dilatih. Kena pancen Islam tenan kudu mbok latih. Lho kula mboten sombong kan biasa kula ngomong ngeten. Kula sering nasihati anak kula. Anak kula Hasan teh kelas 3 SD, sering kula kandhani. Nggih kaliwat ibuke kula kandhani, kadang nggih kula kandhani langsung. So nak alumni atau yang ngaji bapak enggak peduli sama Hasan ya enggak apa-apa. Bapak ngaji itu karena ingin masuk surga. Ya itu aja. Enggak ada hubungannya dengan orang-orang yang harus menghormati Hasan. Ya Pak, saya dulu ya diajari bapak seperti itu. So ana wong seneng aku ora seneng kowe ya biasa. Ya aku ngaji ku ben mlebu swarga. Saiki wong kompensasi kabeh. Lho soal wong liya punya utang jasa kepen balas jasa urusane masing-masing. Kita sebagai ulama pokoke fokus amal itu tujuannya apa? Akhirat. Sudah. Jadi kudu ro nggih, mulane nak logika nubuwah, nggih nubuwah iku benten. Nggih, logika nubuwah iku benten mbek LSM. Nggih benten mbek tiyang napa? Tiyang napa? Khawar. Mulane Nabi kon milih. Nalika Jibril niku rawuh teng Nabi Muhammad, aku diutus pangeran ke kon milih dadi raja sing dadi rasul utawa dadi abet dadi budak sing nabi. Nabi milih aku seneng dadi budak tapi nabi timbang raja tapi napa rasul. Kenapa ulama-ulama meneliti andai kan nabi jadi raja dan kemudian Islam sukses, paling orang akan mengira suksesnya itu karena sistem kerajaan. Makanya Nabi Sulaiman dadi nabi ra suwe, mergo mimpine nganggo kerajaan. Ora kuat suwe Kang, gaya tok tapi ra kuat suwe. Mergo sing nurut ku gremeng. Sing dikongkon iku gremeng. Perkarane nurute perkara kalah napa? Kekuasaan. Lan akhirnya Nabi Sulaiman ra iso ngendhalekno kerajaane mengke wonten teng crita mriki Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim min ba'di innaka antal. Sulaiman iku yo tau diarani gendeng bareng. Di Sulaiman nabi niku. Dadi critane ngeten, Sulaiman niku gadah bojo kathah. Terkenale pira, Mas? 1000 jare lak gilire 3 tahun pisan. Mergo nak setahun kan 300 swidak. Lah nak 1000 berarti ketemu bojo iku per berapa? 3 tahun. Tapi ana sing bantah. Lah nak sedina 100 lho kok roh. Senane kok bakal. Walhasil Nabi Sulaiman itu karena dia nguasai jin, itu diantara bojone itu jek ana sing berperilaku gak bener. Jarene cerita, tapi muga-muga cerita iki ora bener. Jarene cerita itu Nabi Sulaiman duwe ali, ya, di ali-ali, khotam itu, pokoke ali-ali. Ali-ali, mbok ora pokoke khotam bahasa Arab napa khotam. Jarene wong cerita niku kula niki mboten hadis sahih, mulane aku muni jarene. Kok jarene niku nak ape teng napa jeding iku dititipno bojone. Pas Nabi Sulaiman teng jeding dititipno bojone, ali-ali niku dikekno mitra jine mbek bojone Sulaiman, kronine. Wes iso nyulap raine kaya Nabi Sulaiman persis segalanya gak terus lungguh ning singgasana. Mimpin semuanya tunduk, jin manuk kabeh tunduk seperti biasa normal. Sulaiman ngalor ngidul ning dalan-dalan ngaku aku iki Sulaiman sing asli gendeng. Wong Sulaiman sing asli ku mimpin napa? Kerajaan. Sulaiman kok ning dalan-dalan iki. Mulane Nabi Sulaiman tau diarani napa? Gendeng. Oh cah gendeng wong kok ngaku dadi apa? Sulaiman. Dia akhir ketemu wong ku kepengin mengkonfirmasi, aku iki Sulaiman sing asli, sing ning kono iku palsu. Ya mesti diarani wong gendeng to. Ngalor ngidul. Suwe-suwe nangis ndonga pangeran Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim min ba'di innaka antal. Sebab ceritane walhasil karena Sulaiman wis tobat balik iso balik ning napa kerajaan. Dadi mimpin jin iku repot. Man terus kiai-kiai pesen kowe alim lah nek khodam jin iku aja mergo jin iku tetep ngakali. Nah cara kuno jare nek bapak era kuat kadang anak era kuat. Lho kula nu anak kiai Kang putune kiai ngerti tenan lho alam jin. Wong ngeri tenan. Kayak orang tahu to salat di makmum jin. Kula bolak-balik riyen bapak wasiate wis kowe jogeman mimpin jin. Wis ngoten niku. Nak kowe kan ora usah dilarang wis ora mimpin. Penak malah wong ora usah dilarang wis gak tau bersentuhan ambek alam napa? Alam gaib. Terus Nabi Sulaiman akhirnya ya diakali mbek setan. Diakali nang ngeten. Ketika Sulaiman iso naklokno beberapa hewan, beberapa kewan macam setan sekalipun. Niku
setan ku gawe mantra, bareng gawe mantra di dokumen terus didadekno buku. Cara saiki primbon lah. Terus dipendem ning ngisore kursi singgasanane sinten? Sulaiman. Ya semua dipendem ngono, setan wis pinter. Wis sekolah ning ndi ra pokoke pinter. Bareng Sulaiman wis mati, yo mati tenan. Setan itu menciptakan satu isu. Nak Sulaiman pinter ngono, iku mergo duwe buku panduan sing dikarang setan. Dibongkar mbek wong-wong, terus wong menomokno donga sihir. Lah donga iku nak dilakoni ya iso tenan, iso koyo sulapan. Akhire wong darani Sulaiman tukang sihir. Nyoro Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Muhammad ikut dipertaruhno gara-gara Nabi Sulaiman. Yaiku Nabi Muhammad tahu cerita di depan umum nak Sulaiman ku nabi. Wong Yahudi ngenyek delok oleh Muhammad. Keliru kok nganti ngono. Wong tukang sihir kok diarani nabi. Aku dibukti nak Sulaiman tukang sihir mergo nyimpen dokumen buku. Napa? Sihir. Terus ana ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wong-wong sing diwaca busuhu sihir sebenarnya karangane setan. Matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Semestine wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihir. Mergo buku sihir diselundupno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Dadi risik nu rekayasa wis ana Kang, buku sihir kok dinisbatno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Sekunane kuno, dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Nggih, kiai nggih padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin, kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno iku tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug iku ana keterangan carane njimak bojone kuat. Iku bangkune kitab Ma'irot tak iso. Padahal kitab apik. Wis ngono, mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlisuz zanadiqah iku diblekno ana paham napa? Zindik. Iku ora tau roh kaya permainan nganti ngono. Ana wong alim-alim kudu konsensus. Mergo nek ora konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku diblekno disusup. Wah, jadi mulane roh kudu mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten sampai ana ayat wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham gitu. Jadi ngono akhirnya Nabi Muhammad ngekeki penjelasan tiyang Yahudi hakikate Sulaiman iku gak tukang sihir. Tapi ana dokumen sihir sing dikarang setan didakok. Kursine sinten? Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati, pura-pura ditemukan donga napa? Sihir. Terus itu dinisbatkan, dianggap karangane sinten? Sulaiman. Mulane terus Nabi Muhammad nate nangket jin ifrit teng Madinah. Nabi Muhammad saking semangate mergo dekne salat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok tak cancang sesuk ben dienggo dolanan cah cilik-cilik Madinah. Mulane jari ulama ndolakno cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk dienggo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wes dicekel dicancang wae Nabi, dicancang tenggene pak napa saka masjid napa? Madinah. Nabi tujuane yal abu bi hilmanu ahli Madinah ben sesuk dienggo dolanan cah cilik-cilik. Mulane kan cah cilik udah kayak dolanan jaman pleter ngaji kanthi bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan ngene apa? Dolanan wae jajan yo jajan. Aja cah cilik kon irit. Aneh-aneh. Sekolah ora seneng ajaran ngoten niku, ajaran sesat niku. Bapak era irit anake kono apa? Aneh-aneh. Cah cilik boros iku barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wes. Cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah nek sing tuwek aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit perkara jare yal abu bihi hilmanu ahli Madinah. Bin dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fazakartu qala akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal layam baghi li ahadim mibati. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten
Sulaiman. Akhirnya ifrite dicollo be Nabi. Wah, iki khase Sulaiman. Dan dekne enggak ingin disamai. Nek aku nguasai rak menyamai sinten? Sulaiman terus dicolno be Nabi. Iku mulane kabeh nabi ku ya ana takzime. Meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior, piye wae napa? Junior. Ane nabi yang dilarakno kaume iku mesti ngendikan balik wale teng cerita Khawarid fa wa laqad udhiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa iku dilarakno sak ndure aku iku wis sabar. Apa meneh aku ya kudu napa? Sabar. Kulo eling dadi Nabi Muhammad iku dilarani tiyang laqad udhiya Musa aksara min dzalik. Sebagian riwayat akbar min dzalik fasabar. Ki masyhur. Masyure ngaten nggih rungokno. Nabi Muhammad itu kan dicoba mau wong Dzul Khuwaisirah darani nabi ku gak adil. Nabi Musa luwe elek meneng. Cangkeme wong Bani Israil luwe elek. Dadi Nabi Musa ku nak bar ngalahno Firaun ku dijanjini Allah dikei Taurat. Mpun bareng Firaun wis dikalahno mara gunung Turi Sina. Milih 70 orang pilihan. Ini santri pilihan. Ora aku yang ngajak Mustafa jenggot wong khusuk-khusuk nu tak jak. Tapi cangkeme elek-elek, wong pilihan tapi cangkeme elek-elek. Bareng Nabi Musa tok turi Sina, mojok mbek pangeran jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok sing ditimbali pangeran. Mojok terus gawa muleh gawa kitab Taurat. Ya padha sak gununge. Napa niku Nabi Musa? Ya iki Taurat sing dikai pangeran. Wah ora ngandel aku. Moga nek padha-padha ra roh ya aku ora ngandel. Lan nu'mina laka hatta narawaha napa? Jar. Aku ora iso iman mbek jenengan nek gak roh pangeran langsung. Kok penak jenengan mojok umi-umi terus muni bar ketemu pangeran. Wah pangeran tersinggung, wong ora nabi kok pengen roh pangeran. Langsung berbledek mati kabeh wong 70. Mergo pangeran terus wong ora nabi kok njaluk ketemu pangeran. Ngene kowe ora usah berlebihan kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong kowe wong ora jelas kok kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Engko nak malah tersinggung malah repot kan. Lah nak saking senenge kula Gus. Lah seneng anut sunahe sing ora pati repot kan ya akeh. Sale tawadhu, ngurmat wong tuwa, ibu terutama, terus ngurmat anak sing apik, nyabari bojo judes iku wis. Wah iku sunah Nabi sing wis mujmalah iku. Nyabari bojo napa? Judes. Wah iku wali tenan gitu. Jamin. Sabar setahun ya ora usah suwe-suwe. Tenan jajal lah. Nak ora stres maksud. Soalnya Quran ngono ora ana wong dipeseni pangeran langsung nak ora kaya ngurmat wong wedok wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan asira. Kowe nak mbek bojo sing apik sing sabar. Nak soal kowe ora seneng perkarane judes, nak menawa judes sing ora mbok senengi iku ana maslahat. Kok wong ngamuk iku apik. Wong ngamuk ora ngamuk iku iso setruk, perkarane ora ana letupan emosi. Jadi nak setruk malah kira rabi meneh to golek bojo malah repot. Ngobatno ya repot, ninggal rabi meneh ya repot. Nak menawa Allah desain pengobatan dirinya lewat siklus. Ngamuk. Sing roh sapa? Napa sing roh? Sapa? Ngono wong wedok ora ngamuk terus sesuk malah idiot ya bingung wong. Ya wis keben pancen pangeran kersane ngono. Iso wae barang sing kira seneng di situ tercipta kebaikan yang luar biasa. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'aw wa ja'alallahu fihi khairan katsira. Niku kanca-kancane Sayyidina Umar sing asli Mekah niku disurati. Yang sudah hidup di berbagai daerah. Ada yang zaman niku mun teng Azerbaijan, teng Tajikistan. Sing nanti suatu saat nanti jadi daerahnya Imam Bukhari sing terkenal Al-Jami' Shahih sing aran kitab Bukhari. Anak turune. Mbok kamu sekarang ke Mekah saja. Karena sholat di Masjid Haram itu sebagaimana 1000 napa sholat di masjid yang lain. Dan Mekah sekarang aman. Niki rungokno tenan. Mekah sekarang apa? Aman. Dan beberapa sahabat yang kelas 2, kelas 3 yang tidak akabiri sahabat, banyak juga yang pindah ke Mekah. Apa yang terjadi? Di Mekah bangga mereka karena fi ardil haram Baitullah. Tapi apa yang disarankan oleh sahabat-sahabat senior kayak Salman Al-Farisi? Dimatikan teori itu. Memang Mekah kota suci dan sholat di masjid Mekah sama dengan 1000 sholat. Tapi ilamu anal ardo lam utaqaddis ahad, dan kamu harus tahu bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Abu Jahal itu lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Abu Lahab lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Semua penduduk Mekah itu yang ngusir Nabi.
Jadi ilmu anal ardo lam taqaddis ahad dan bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Wa inna ma yuqaddisur rajul amaluhu. Jadi sing iso nyucikno wong napa? Amale. Terus Salman Al-Farisi rati walakin nusyuru fi biladillah wa alimu fa inna ta'lim dabul anbiya. Kamu menyebar saja di seluruh penjuru dunia dan ajarkan Islam karena mengajarkan Islam dan menyebarkan Islam itu dabul anbiya. Semenjak itu tidak ada teori sentralisasi di Mekah. Nah, delalah era Ali Muawiyah ada konflik. Ada konflik barokah luar biasa. Konflik Sayyidina Ali Muawiyah, sahabat-sahabat yang mboten derek-derek menuju Cina. Zaman itu memang Cina populer sekali. Lah yang menuju Cina itu terus ada yang tersesat ke Selat Malaka. Itu terus diantaranya muridnya Sayyidina Ali urip teng Pasai, teng Aceh. Teng Sumatera lah yang jelas. Sehingga Islam di Aceh itu tua sekali karena rata-rata sejarawan yakin Islam di Aceh itu zaman sinten Sayyidina Ali. Jadi kowe kudu roh. Jadi artinya andai kan teori hijrah itu dipakai, tentu semua ini haram karena menuju bumi yang belum nyembah Allah. Paham ya? Andai kan teori hijrah itu dipakai, berarti perjalanan ini haram semua kan dari Mekah Madinah malah menuju bumi yang belum menyembah Allah. Tapi kalau pakai teori Dabul Anbiya bahwa menyebarkan Islam itu watak para nabi, malah keinginan kita dari yang tidak ada menyembah Tuhan kita ke sana biar ada yang menyembah Tuhan. Ojo malah tahsilul hasil rebutan tongkat masjid itu malah perkara. Mulane kula anggere ngomong santri-santri kula ki ora usah urip ning Rembang. Ning Rembang wong alim pirang-pirang mesti mahjub. Dadi kiai ning Irian Jaya ta ning Papua, kan iso kiai level provinsi paham perkara itu kan. Jangan-jangan kita sekarang dicoba pangeran hasud itu mergo gawane nguyai segoro. Paham ya tahsilul hasil. Jadi paham ya, ini penting. Meskipun kita mungkin enggak bisa melakukan, tapi sampean tahu bahwa Islam secepat ini menyebar di dunia itu barokah fatwane Salman Al-Farisi dan beberapa sahabat annal ardo lam tuqaddis ahadan. Bahwa bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Bukti ini Abu Jahal lahir di Mekah, uripe di Mekah, kelakuannya ora karu-karuan. Sing wong Madinah lahir di Yasrib, pedalaman, jadi sahabat napa Ansor. Semenjak itu sahabat itu gak pati fanatik urip di Mekah. Mulai sahabat akabir sahabat ada yang hidup di Mekah. Mulate sanate Abdullah bin Kasir sing wong Mekah. Tu'e Kanjeng Nabi dhisik Imam Asim sing uripe teng Kufah. Lha iku sirine kena apa Imam Asim uripe ning Kufah tapi luwih populer timbang qiraahe napa Ibnu Katsir. Mergo sanate luwih cepet tok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku pangeran dadi kersane ngoten. Lah kowe ora karepe Imam Asim wong ndi ora ora. Ibnu Katsir wong ndi ora ora. Pokoke roe juara untuk hadiah wis. Wong seneng Quran kok ngono tok piye. Mbok gedhinge ku ya dosa, mbok dukung ya tambah dosa ya wis mbarno. Tapi kaya ben roh duduk perkarane. Paham ya terus kula suwun enggak boleh menafsirkan Quran kecuali dengan hadis sahih. Lah hadis sahih paling masyhur di Bukhari Muslim itu memang Nabi berkali-kali ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Nah begitu juga sekarang ke mall misalnya orang ngajak anak cucunya ke mall atau ngajak ponakane marung ning warung rodo enak itu juga termasuk jihad dan niat ketika sudah menanamkan kalimat tauhid. Saya pernah baca ya, memang saya benar-benar baca kitab buatan akal-akalan kula. Ada seorang wali yang akan jadi wali terus sampai mati ketika tausiah alal ahli agak longgar pada keluarga. Misalnya begini, ini yang saya alami mawon nggih, mboten saya nyontokno wong liya, sing kula alami. Kula nglatih anak kula salat, wis salat Allahu Akbar. Dan bagi saya Allahu Akbar itu kalimat yang spesial. Anak saya sujud. Ya sudah membaca Subhana Rabbiyal A'la itu bagi saya spesial sekali. Tentu kalau sampean memang mukmin betul, mukmin sejati. Kamu enggak usah pakai status itu anak kamu sok ben mangan ta ora itu goblok ya enggak. Itu bodoh sekali kalau kamu pakai status itu. Ini anak saya sudah bisa melafadzkan kalimat thayyibah yaitu Allahu Akbar. Sudah bisa sujud. Ini spesial. Sesuatu yang spesial itu harus dipertahankan. Caranya gimana? Minimal seorang anak itu jangan kecewa sama bapaknya. Nah, anak senengi jajan ya jajakno. Nak senengi mangan enak ya mangan enak. Tapi semuanya ini demi mengawal kalimat tauhid dan kebenaran-kebenaran Islam yang kamu tanamkan. Jangan sampai kamu jadi kiai zuhud
Yang anak dikekang, kemudian anak ini pertama numpak sepeda motor disilai kancane sing ra salat. Pertama nyetel tip disilai tanggane sing ra salat. Sampai anak itu terus ngidolakno keluarga sing tidak salat karena lebih sehat kata dia. Sistem medekne bar magrib untuk TV haram, dolanan haram. Anaknya trauma. Lah tua-tua anak nakal, mergo mulai cilik ra tau ngidolakno napa? Bapak. Nah ini di sini sirinya kenapa semua nabi itu melonggar anaknya. Kanjeng Nabi niku nak salat niku ditumpaki Hasan Husain. Nggih mendel mawon. Dijak salat padahal dijak numpaki Kanjeng Nabi nak pas sujud. Bahkan kabeh ulama rawi mengatakan ketika malaikat Jibril janjian ambek Nabi mboten saged masuk karena ning solowongan tempat sarene Nabi wonten jiruan. Jiruan niku kirek anak asu cara mriki no. Kirek jiruan wae. Mergo Hasan Husain niku dolanan napa? Asu. Saiki mulane anak kula nu dolanan pitik, dolanan pedes mlebu kamar rata amuk, ijek enteng dhewe dhisik Hasan Husain itu dolanan asu. Tapi itu tadi berangkatnya adalah ngawal tauhid. Jangan sampai anak kita ini kecewa oleh kita. Padahal kita tahu dia sudah punya sesuatu yang spesial yaitu kalimat nopo tauhid. Lagu sing disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Kowe nak pancen nabi tenan ulama tenan, kalimat tauhid harus kamu jadikan kalimat yang abadi fi aqibih dalam turunan. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim dikatakan bapak tauhid karena dia obsesinya satu. Pokoknya kalimat tauhid harus menjadi kalimat sing abadi fi aqibih ning turunane Ibrahim. Ngeri Nabi Ibrahim. Ismail lu gak paham apa blas tapi tidak bangun Ka'bah. Padahal dia tidak paham. Aris sing sekarang jadi hijir Ismail, kabeh ulama mulai Aris iku dhisik nggon nyancange wedhus Ismail. Ismail ora roh nek iku kota suci. Dadi sing sekarang hijir Ismail dhisik Aris, omah-omahan nggon wedhuse sinten? Ismail. Ibrahim ora ngloro itu ngi kota suci, meneng ae mergo saking moh ngecewakno napa. Tapi lagi-lagi saya itu sendirian, kula nu hormat be anak, tapi ya diloroi. Bahkan keluarga saya yang lebih tua dibanding saya ngloroi. Anak kok mbok manja mari ngelama. Padahal saya itu tidak pernah manja anak. Pikiran saya itu sederhana. Saya pasti mati. Setiap saat saya mati. Dan yang meneruskan tauhid itu pasti anak saya karena saya mati. Ya tapi ya itu memang enggak populer. Bojoku pancen tak tanam. Jogeman wani anakku alat kita omongin. Jadi memang kan enggak lazim. Tapi saya tanamkan terus. Jogeman ke wani anak napa kualat. Umumnya orang kan bilang anak jawani wong tua kualat. Ra iso cara anak iku urung mukallaf. Jadi gak bakal kualat, nah wadiku wong kena hukum. Artinya statusnya dia tidak punya dosa kan indah wah. Kue dosa misbek. Jadi cara kula wong tua wani anak sing kualat ora kok. Anak wani wong tua. Dan ini ada aliran sesat, ini yang benar itu menurut saya. Karena anak belum mukallaf kan. Paham ya? Jadi kula suwon latihlah sekuat-kuatnya. La ilaha illallah itu kalimat yang spesial. Mulane kula nu ora seneng wong khawarij. Go wong khawarij itu wong paling gak ngregani la ilaha illallah. Angger ana wong dosa gedhe utawa maksiat dianggap wis metu saka iman. Padahal iman itu tidak bisa dibatalkan. Iman itu tidak bisa napa dibatalkan. Karena kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Delok teng hadis-hadis sahih. Wong sing menjen rokok atusan tahun pasti akan dikeluarkan meskipun ning atine ana sithik sangka kalimat la ilaha illallah. Pertama miskola dzarrah, suwe-suwe nisfu napa? Dzarrah. Wong khawarij buento. Kok angger wong mukmin kok dosa gedhe, berarti imane ora ana gunane. Iku padha karo darani kalimat la ilaha illallah kalah mbek napa maksiat. Lha maksiat iku pira to kadare wong nganti ngalahno kalimat napa? La ilaha illallah. Dadi paham gitu. Lah iku termasuk niat. Jadi orang menservis anak demi mengawal kalimat tauhid niku ibadah. Lagi disebut Fathul Mu'in wa yusannu atau siatu alal ayyal. Wong disunatno ngelonggar kenikmatan ning anak. Mumpung urung mukallaf. Sementing aja sampai kecewa mbek sistem keluarga, engko suwe-suwe kecewa mbek sistem Islam yang Anda tanamkan. Jadi bocah nek wis seneng ngaji Quran, seneng ibadah iku kudu mbok dukung. Nah, hasil cacilik dolanan iki idolanan, termasuk hebatnya Rasulullah
Bahkan Hasan Husain nate dolanan jeruat dibeto mlebu kamare Nabi. Nabi nggih mboten ngloro iki menenge mawon. Lah nek iku mbok praktekno kita takobal wa min amin takobal ya kare. Nah, tapi itu nyata ini tareh. Mergo sing terusno tauhid itu mesti anak. Mulane Nabi Yahya, Nabi Zakaria dongane napa fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya. Iku ning anak. Kok anak iku iso maris. Wong santri iku napa le wong liya. Paling bedak khol kowe di Fatihai. Mbek bedak sumpek santri meling golek kuburan. Iku ngenteni sumpek. Tapi nak anak mbok niat mati khai bapake mbok ora ngger anak mengamal soleh, otomatis kintuk kiriman napa? Amal. Ora ana idza matabnu adam ing kota amaluhu ilam salasin sedaqatin jariyatun au ilmin yuntafa'u bi. Kowe angel kan sedaqatin jariyan butuh sugih. Ilmin yuntafa'u bi ke butuh ngalim, ora kabeh kan. Awaladin sholihin jek enteng, anak kan kowe mesti duwe. Malah akeh-akeh anak ora jelas. Nah, cara kula milih yang ketiga mau awaladin sholih. Kan hanya butuh status soleh. Soleh kelas-kelasan. Soleh pertama yang penting lafadz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kula ndak akan bosen ngomong ini sampai kula mati. Ngene wae, wong tuwa iku kudu hormat anak. Kula maca teng kitab Mizan Kubra ngeten. Wa min adabil anbiya takrimul aulad. Terus adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer. Lho kula cara pantes basa mbek anak kok. Anakku rasa basa lah, tapi kan darane sesat. Jadi adabe para nabi mulyakno anak, karena anak iki sok ben sing lebih panjang waktunya untuk membawa napa tauhid. Paham ya, mulane sampean delok teng ngene critane Quran iku nak ndelok hubungane nabi mbek anak kan luar biasa. Napa? Luar biasa. Masuk wabar rombi walidati. Sebagian rebana wa atenaul hukma napa sobiya. Mereka mulai cilik nak dididik mesti padha-padha kena hitop ya Yahya khudil kitab napa bikuwa wa atenaul hukma sobiya. Terus wa hananan min ladunna wa zakah wa kana taqiya. Hananan maknane iku sifat aris, sifat seneng. Hanan maknane seneng nyaman. Jadi hubungane anak mbek wong tuwa kudu nyaman. Tapi nyamane ora krana nafsu tapi sudah diikat kalimat nopo tauhid. Kan lucu kan, ini rungokno tenan iki. Kadang wong salah kaprah. Saiki sampean tak bedheki. Ruhin dipateni dosa perkarane apa? Ahli tauhid kan. Wong nek nglafatno la ilaha illallah haram dipateni. Berarti ruhin haram dipateni mergo apa? Nglafatno la ilaha illallah. Nah, sekarang lebih meningkat lagi. Al muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Wong nek wis Islamu haram donyane mbok gasap, haram harga dirine mbok lecehno. Paham ya? Haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Irduh harga dirine. Dikira oleh ngomong li wong goblok, ngomong ilmu nemen-nemen nganti iku kaya manuk ketulup iku ora oleh. Lane rata-rata ulama nek ketemu wong gayane gaya awam, perkarane nek kowe ngomong ilmu berlebihan, padha karo gawe suasana ndekne kaya manuk ketulup ha ha. Mulane rata-rata ulama sing kali bertenan nek ketemu wong wis guyon. Nek apa kok kriting ngono. Mergo sekali ngomong ilmu sing kelas tinggi ketok goblok ya kan. Iku ora oleh gawe suasana wong liya ketok goblok kowe ketok napa? Pinter. Iku pelecehan apa? Pelecehan. Lho nggih tenan. Juga karena la ilaha illallah. Nah, lah hanya karena ditakdir anak terus ora kira pati mbok hormati. Alasan iku mergo anak. Kan lucu kan? Orang lain yang lafadz la ilaha illallah mbok hormati karena dia nasibnya sial dadi anak ora mbok hormati. Mergo anak wajib hormat wong tuwa. Begitu juga nasibe bojomu. Elek gara-gara adikne bojomu terus wajib takzim mbek kowe. Padahal kowe wajib takzim dekne mergo dekne nglafadzno la ilaha illallah. Lha iku sing salah kaprah. Lha iku musibah, paham napa? Musibah. Wong liya mbok hormati mergo Islam lan saleh, tapi anak bojo ora hormati mergo nasibe sak ngisor. Rupane dadi anak, dadi bojo. Teori ini sudah saya uji berkali-kali ning Quran ning hadis. Semua polanya Nabi itu begitu. Sebab itu Ismail yang masih kecil dijak bangun Ka'bah diabadikan Quran wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Dan Ismail pasti ora paham cek cilik, tapi sudah dikenang Quran wa Ismail. Padahal masih sangat apa? Kecil. Mulane kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Kula niku duwe kanca alim. Bapake iku wayo, kiai. Bapak kiai tenan wayo.
Bocah kanca kula niku majine jurumiyah takrib kalian bapake. Walhasil pas dekne umur 22 tahun, bapake iku wayo. Ya wayo iku rabinah lho jenenge wayo, napa poligami niku. Ya sebagai seorang anak bela boke terus gak takzim mbek bapake. Gara-gara bela boke gak takzim mbek bapake. Walhasil terus mulai gak nyucup, mulai gak takzim. Bapake pancen wong alim tenan. Yo ngalim cangkeme barang yo ngalim pinter deh oleh. Tak kok pinter bapak. Walhasil akhirnya suatu saat saya iku nyucup meneh, tak takok lho, kowe saiki nyucup meneh. Kena apa kok nyucup meneh padahal kowe muangkel. Yo angen-angen kalah debat Pak Gus kula. Bapake lek kelaro ngene. Bapak tenan bapak kandung. Cung. Umpama kiaimu ayo kita tetep nyucup ta ora? Kiai mesti guru pondok. Ya tetep kula nyucup. Alasan apa? Ya mergi kiai kula. Lah aku malah loro statusku. Ya kiaimu ya bapakmu. Kalah lagi. Mergo cilike yo diulang. Cilike ku ngaji alime mbek bapak. Lah aku malah loro. Ya kiaimu ya bapakmu ya. Nasibku wae elek dadi bapak amsika ke berhak protes. Nah kiaimu nasibe apik mergo kowe santrine ora berhak protes. Mikir angenan bener. Wong nak kiai ku wahyo aku tetap nyucup, tapi nak bapakku kok gak. Padahal statusnya bapake loro. Padha saiki bojomu nglafatno la ilaha illallah, statusé loro, sing nyuwargakno kowe sing mbok keloni ya bojomu. Sing mari kowe ra zina ya bojomu. Lha wong nglafatno la ilaha illallah plus fungsinya banyak kok malah ra hormati. Perkarane trimo wong wedok jare cara Yogya kanca wingking jare kok waduh malah ora kabeh istilah yo. Cobalah sekarang dilatih, gak usah macam-macam. Iku wong sing nglafatno kalimat tauhid. Anak ya sampean sing penerus kalimat tauhid. Itu yang saya pahami dari Quran. Jadi Ibrahim piyambak hubungane mbek Ismail disebut apa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Ibrahim sing dadekno kalimat tauhid abadi tok anak turune. Sebab iku Ibrahim disebut bapak napa tauhid. Nanti somben wong ning kuburan dadi Gus gedhe kabeh. Mulane kula bola-balik ngomong sing saiki ra duwe bapak kiai tenang ae. Somben nasab Gus juga kanggo kabeh. Tiap wong mati takoki iman abuka kan jawab sinten Ibrahim. Dadi kula ngalime ngeten sampean padha mek ruhin paham. Kula ajare rada keberatan mek ajaran niku. Tapi piye bener. Lah misale kula salime ngeten bapak kula kiai sampean ning kuburan padha bapak sapa Ibrahim. Ruhin takoki sapa kan bapak Ibrahim. Ya itu silsil karena Ibrahim yang paling punya obsesi mengabadikan tauhid tok dzurriyyah ila yaumil qiyamah. Ya saiki ora wong obsesi mbek anak iku ora perlu tauhid. Anakku tak rumah cah ben sampeyan ngrumat aku. Dadi kapitalistik. Kula mboten sombong, anak kula nu kelas SD kelas tunggal sing lanang. Biasa tak jak bakas mati. Nggih biasa mawon. Sing kelas 6 SD nggih biasa tak jak bakas mati. Nanti kalau bapak meninggal kamu tetap senang Quran ya, enggak usah senang dihormati orang. Sering tak jak lunga dhewean ngebis. Karena tak latih. Jangan sampai nanti senangnya Quran itu karena biasa dihormati orang. Nanti bahaya. Wong hormati kok dokseran. Kadang seneng kadang ora. Tidak latih. Saya sendiri masih melatih diri saya sendiri. Jangan sampai saya hafal Quran seneng karena dihormati orang. Nanti kalau kecewa nanti saya mutung. Tak latih. Sering hidup sendiri, sering. Biar enggak kulino taklek, enggak kulino napa taklek. Sampeyan tak critani kenapa ilmu saya manfaat. Di antaranya gara-gara gawe kopi dhewe. Lho ki kula pertobatan. Saya itu kalau bikin kopi jam 4:30 itu bikin sendiri. Karena sederhana teorinya. Sampeyan ben ro ilmune ulama ya. Allah kan dawuh fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Kamu baca tasbih sebelum matahari terbit. Sanggup ae 4:30 atau jam 5 lah. Gus tangi turu kepengin gawe kopi. Entahlah nanti kalau saya sudah tua mungkin tidak kuat. Kalau masih kuat tuh saya bikin sendiri gawe kopi. Teori saya sederhana. Gusti kula nu nak nggak badhe gawe kopi nu badhe seneng. Nak badhe seneng mengke kula eling jenengan. Jenengan maringi rezeki kula kopi terus melek terus seneng. Kok kopi nu radi kados wine, kados khamr, nanti kan apa? Khamr. Dadi rondo mabuk pancen. Khoyal iki. Jare kanca kula, "Kenapa kok seneng ngombe kopi?" Walah Gus nglalekno utang. Mergo sejarah kopi. Saya pernah baca sejarah. Kopi di Italia pertama itu jek darani wine of Arabic.
Mergo wong pertama Itali ngombe khamar, bareng kenal pedagang Arab ngombene kopi, bareng diombe kok padha-padha nglalekno masalah. Mulane jek darani wine of Arabic. Mulane wong Itali nak darani kopi iku wene wong Arab. Pamane khamare wong napa? Arab. Mulane kena apa santri wong melarat seneng ngopi iku rodok khamar, Pak. Mergo padha-padha nglalekno napa? Masalah. Jadi ada orang Eropa itu pernah lama darani kopi ku waene wong napa? Arab, wong Islam. Kita dudono sejarah. Mulane nek ape ngopi sing eling pangeran mergo rodok napa nyabu, Pak, rodok napa? Nyabu. Nah, artinya sederhana. Niki mboten kula mboten ujub mboten, tak contohno sing kehidupan kesehari-hari. Mergo khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wes ki ape seneng. Ape seneng gawe kopi nak kowe dhewe sing lakoni kan ndak banyak taklek. Taklek itu menggantungkan sesuatu pada orang lain jenenge napa taklek. Misale gugah bojo. Yo nak bojoku tangine mbek senyum, nak mbek merengut. Berarti untuk seneng kan ngenteni bojoku tangi, cekatan, mbek senyum, gawekno kopi sing takarane pas, ora kemanisan, ora kelegene sesuai seleraku. Takleke 5 hal. Padahal kemungkinane tangi merengut, batal sitok kan. Utawa pas ramah tapi gawene ora pas. Utawa ramah pas tapi engko sik tak ning jeding suwi. Jadi ya Allah, saya tidak akan mengorbankan kesenangan saya dengan taklek 5 hal. Bodoh sekali kalau saya seneng jenengan tak taklek 5 hal. Lan agek dhewe kan wis. Keliru ya keliru-kelirune dhewe. Sale gak pas-pasin apa dhewe. Nggih bolak-balik kula pege kopi ra roh gone sedok kok sedok ra roh nek diaduk. Nggih sering besok kapok. Itu saya itu saking senengnya pangeran itu bahkan takut saya mengganggu istri saya. Bukan karena saya takut istri, takut senang saya sama Allah itu tak taklek. Betul loh, saya ngaji di sini itu karena aku senang pangeran. Umpama sing ngaji karek rugen ki sama, saya sama, senengnya bodoh. Karena bagi saya ngaji itu skore dihitung pangeran. Bahak ngaji istiqomah skornya sudah. Kak urusan sing ngrungokno sapa setan, bu iblis, bu wong, bu malaikat ora roh. Begitu juga saya kenapa seneng pergi sendiri ya gitu. Lu mbek wong nak ganggu wong dolim. Nak wonge ra pas sikape kok aku taklek. Seneng pangeran kok kakean taklek. Dhewean wis gak usah taklek. Jadi kenapa wali-wali Tuhan tuh seneng sendiri itu barokahnya dia enggak mau taklek. Dia enggak mau senenge mbek Allah ditaklek, digantungkan. Padahal syarat saya dadi wali kudu seneng. Jadi ciri utama wali ku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Gak dirasa wedi, gak dirasa susah. Qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Lah senang itu tentu kan butuh sekian perangkat karena kita kadang bersentuhan sama pihak lain. Itu tadi jika Anda senang ngopi dek bergantung, gugah bojo, kemungkinannya kan 5 hal tadi. Tangi merengut. Lah lucunya kemungkinan pertama itu paling sering. Lah itu kan bertaruh sekali kan. Pemenang kowe rapati kelar nafkah dek gugah bar. Wah, malah perkara. Wah, potensi keburukannya kan lebih banyak kan. Lah wong kok berjudi, paham nggih? Wong kok apa? Berjudi. Gawe dhewe kan beres. Gawe dhewe ngombe kopi, ngefly sithik-sithik wis damai napa? Damai. Jadi wong nak seneng pangeran tenan, bahkan perangkatnya disiapkan sampai begitu. Kula nate diloro ibu kula, kowe mbek anak aja nganti ngono. Mari sampeyan anak ngene-ngene. Ya kula nggih tetep mawon ngeten. Bukan saya muji anak saya mesti saleh mboten. Saya tahunya anak saya ini sudah sujud, sudah melafadzkan kalimat thayyibah. Bagi saya ini spesial. Coba orang kafir puluhan tahun nganti Allah ngutus nabi. Tak warai carane sampean syukur. Saiki Abu Jahal ku kafir puluhan tahun, Abu Lahab kafir puluhan tahun. Nganti Allah ngutus Rasulullah Muhammad ngelibatkan Jibril mau demi nglafatno tauhid. Artinya kekafiran ini mau dihilangkan sampai ngelibatno Muhammad, Jibril, Mikail dan beberapa malaikat. Mau nggo ngilangno kekafiran ben do nglafatno la ilaha illallah. Tapi sekarang kalimat ini sudah jadi rutinitas. Saiki anak nglafat la ilaha illallah biasa. Sing ra biasa ku nak nyucup kowe di depan umum terus takzim dikongkon nurut. Lah budak rak ya nurut. Manuk beyo mbok ulang ya napa nurut. Asu nak mbok ulang gak utekem lho lemel. Nek sekedar nurut asu mbok ate ya nurut. Mbok wis kali-kali obsesi kamu itu kalimat napa? Tauhid. Lah nek wis ngono iku disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih.
Sifate Ibrahim wong sing gawe kalimat tauhid diabadekno ditanamno ning anak-anake. Iku sirine kena apa aku hormat be anak. Tapi alhamdulillah bojo kula sakniki tak bombardir budi tak omongi mulai mikir. Saya nak penyentak anak wedi. Wah ngono kualat dire. Wih kira nek apa. Jadi syukur kula. Wedi be anak kula sing. Kula sing mulai dukung 1 2 ya mulai wonten guru-guru SD. Jogeman kamu anak kualat ora Gus Mbak. Mbok niat ngenyek, mbok niat dukung ora roh aku tapi mulai saat tanamkan paham sithik-sithik nak wani anak ki napa kualat. Ben darani aliran sesat Allah. Mbok wong mulai mikir, anak mbek kowe hubungane apa coba? Misale mbok arani anak iku kowe mau urun kelon kok ngaku iku anak. Gak terima ngeloni bojo untuk nikmat terus iku dadi anak. Kok iso anak malasane opo? Tetep iku kersane Allah, tetep iku asete pangeran. Mulane Nabi sinten Sayyidah Maryam kenapa jadi wali? Sayyidah Maryam jadi wali itu karena obsesinya satu. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Dadi Nabi Zakaria napa jenenge Imron nggih, Maryam niku Imron, ifqala timratu Imron, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ibuke Maryam dadi wali wedok iku gara-gara Gusti sing teng weteng kula niki saya nazarkan khusus untuk mengkhidmati agama engkau. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Tentu bayangan dia karena jadi kiai itu harus lelaki dan harus soleh. Tapi barokah iku malah dia anak Maryam. Bareng dia anak Maryam rodok kecewa. Nah, itu kan masyhur kan. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Gusti wong kula kepengin anak kula ngitmai agama kok wedok. Walaysa dzakaru kal unsa. Tentu fungsinya cah wedok ora kaya cah lanang. Tapi wa semanten dia tidak lepas putus asa. Wa inni samaituha Maryama wa inni u'idzuha bika dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Sudahlah Gusti gak apa-apa perempuan, tapi saya ingin perempuan yang enggak tergoda oleh setan, sa anak turune. Dalalah tenan Maryam dia anak Isa sing akan jadi legenda dalam mengawal agamane pangeran. Karena apa? Imro'atu Imron tidak pernah melihat itu anaknya, tapi nazartu laka ma fi batni muharraran. Ini anak untuk agama. Lah saiki wong Islam do katut wong kapitalis. Rumah tanah mungkin nak tuwa sing rumat sapa iku omongane wong awam. Wong ora salat lha iso omong ngono. Lah kula ora gelem ngomong ngoten niku. Lah anak kula sering tak didik. Nanti kalau bapak mati ya didoain terus tetap seneng Fatihah, seneng ya ngajar Quran ya sudah. Kula mboten nate bayangno sampeyan tuwa di rumah tanah iki mboten biasa. Zaman rengono anakku wis di rumah pangeran. Nah, misale nek tuwa di rumah tanah zaman rengono anak mungkin sing ngurmat sapa? Wong tua, kok ora wong tuame mbok uripno meneh ben rumah kowe aneh-aneh ae wis. Teori-teori makhluk wis batal terus jenenge. Lah Quran ngeten iki wis mati. Nggih, Quran cerita kados kulon wis mati. Orang tuh enggak ngerti sirine kena apa Maryam dadi wong luar biasa. Mergo ibuke menapa? Inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ini anak untuk engkau. Maksudnya akan mengitmai agama engkau. Saiki ora nyelamati anak ben sok ben ngitmai awake dhewe. Kowe iku sapa kok men dikhidmati anak? Jare pangeran kowe iku sapa? Wong kowe sing kelon ae kok kepengin dikhidmati. Wis entuk enak kok tuane njuk apa? Enak. Tapi nek mbok balekno pangeran kan sakake. Waras ya iku sing ngerti nek ra apa-apa kok anake dianggap asete agamane pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Ibn Abi Hadalah Sayyidun wa inna wa yuslihu baina fi'atin azimatin. Soben gunane Hasan iki sing ndamekno dua kelompok sing tukaran. Nggih masyhur. Yang menghentikan perang Ali Muawiyah adalah sa'iwisi Sayyidina Ali kabundut. Pemimpin diambil alih Hasan, Hasan ikhlas dikekno sinten Muawiyah. Setimbang tukaran terus sepek-pekan. Akhirnya jadi dinasti Umayyah. Mergo Sayyid Hasan enggak meneruskan warisan saking sinten Sayyidina Ali. Dadi eling-eling mulai badhe ngaji niki aja main-main kalian sinten anak mari kualat wae mari napa. Ya itu tadi kalau orang lain Anda hormati karena kalimat tauhid, doa kalimat itu kan ada pada anak Anda kan? Cuma siale anak mergo anak mbok amu-amuan kan? Jika Anda hormat orang lain coba karena apa? Karena dia muslim. Apa Anda bisa hormat sama orang kafir kan enggak kan? Lama anak Anda muslim kan berarti statusnya loro anak plus Islam. Berarti kan disebab loro kan?
Ya bener bapake kancam. Umpama kiaimu wayah mbok hormati to ora nggih, Pak. Lah aku malah loro, ya kiai ya bapakmu. Akhirnya bariku hormatin, tangan-tangan bener Gus. Statusnya bapak iku loro Gus, kiai mbek apa? Bapak. Karena wayah mangkel deh. Padahal nak kiai ini wayah dekne gak berhak mangkel. Ya kudune kan padha wae. Ora iso po, itu kan secara psikologi piye, hukum ora psikologi. Hukum nggih napa? Hukum. Paham ya, terus kula suwun sampean iktibar mbek Nabi Ibrahim, Nabi Ismail niku sing dibakar mesti tauhid. Ya saya kira demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.